makan malam. Apa itu soteng? Enam pure no. Pure. Ina. Rafa dulu. Pure. Pegane pure kok. Cah wedok ya purian. Ya Allah, mangan mie ger dulu nah. Lu Mbak Indah mangan mie lu. Arifin. Mataku ini tak gue ngingetin ini ya blur. Blur. Edak ini lho. Nek atuh mau ora. Abang jauh. Ya Allah, tak sarut. Hah. Tenang. Ini ora masak mau apa? Ya Allah. Berkat kae lu akeh. Iwak ya enek. Wah. Mau golek-golek sama seline kowe iki. Mangan minggir. Ya telo. Nek bengi mangan minggir. Kadun nek ngene kadun kok. Jare iki apik sing anu iki. Kabeh mi apik sing ndek kae wong-wong do omong. Ngono. Apik ndek kae jare. Ya satu dos no, nek bengi iki rasa di ebarno. Jon ngurutan. Nek ebarno ya peteng. Nunggu kamera awan ya. Oh, berarti dek bengi gak oleh. Enggak. Kecuali bangunnya tunggu langsung kayak awan aku ya. Mubeng mi di masa inal. Paham juga. Ngaji ngono kok. Para nu dan bermu. Tuh aku ngapa ya? Panahnya tak tutup nongkir, tak sumsit. Tukang sumi. Ada ember. Ada ya ember. Aku wonge pure gak kelem ngedit sing kok jelas. Senen iki ben pinter kok. Lah pas senen sampah pinter mak. Koplak. Pasian. Aku gak ngerti ngrasakno. Ngono. Demen pisan. Aku yo keselipin Sam. Omong pisan omong pindho iki nek gak digugu atiku luwaru rasane. Hebate meneng ae. Yo HP iki yo enek wayahan mana sing dienggo HP-nan mana sih tinggal pekerjaan. Pekerjaan diberesin dulu baru main HP. Paling yang mau terima nyapu resik-resik. Apa pas sama ini? Tak lakonane dewi, nyoteng apa tak lakonane dewi. Aku siso pokok. Uripku dengan alam dunia, pokok aku kudu apa iso. Iki aku ngerti dulu, oh, kasurnya glowing. Indeknya apa tak unboxing gak oleh ger, aku agak payu. Unboxing. YouTube ini saingan ger asli. Tidak masuk kamu. Enggak YouTube ku gak payu, enggak buat unboxing. Dan ini nempel YouTube mana gigi yo keroyokan, keroyokan konten, yo kami. Sepenanya. Sprene rego 80 iki. Neng go anu. Ndek iki neng go kancane Pak Ayu. Yo. Neng pasar. Klambine senenge mbayani kok. Pak. Dinggo ngene indah bar dinggo terus kudanan. Iya, sam senenge mboh ketekan. Ayo arep mbok tukokno. Aku iki gak tuku klambi tak dudono yo nggih klambiku suwek yo sik tak dudono. Yo klambiku tak nggo yo tetep ki suwek iki. Wes ngenae gak ketok iki monyor-monyore engko isin aku gambare yo ngene lek damis. Mangane iki sak itik iki rasane opo akeh opo piye sam. Mangane iki trimo sak imet. Oh ala lah di napure pas meni. Kaken seneng anu teke kopi. Nangis bindul-bindul ngene.
aku nanya-nanya yang ngono mau sih kok singo takkan deh lu takut yuk kopior aku yuk kesel deh perkara biasa mas rapa pure aku tuh nangis aye dan ini gelimbung dulu HP kopior aku di zaman cilik neng di HP nang takkan deh kan kerus jam kerja yuk kerja sam wis mek banyu jam loro iki wis ngloloni nggawa kelenting ngono iki wis mek banyu ngantek engko jam 4 jam 5 setengah 6 mek aduh nang kali mati aku sampe banyu nek cah saiki ra ora mek banyu ora umbah-umbah ora nyapu tok sae-sae yo ora sam cek kurang penak sam urip nang alam donya ngono cek kurang penak iki tak kon aja apa ki jenenge aja seneng nemen-nemen HP ae lho antek matane cekot-cekot iki perkara apa HP bengirino ya Allah ya Rabb ya Karim mari nyanyi Mbak Yura mungkin mari ke sekolah mana yo panjane yo kopior pemerintah ini yo empat yo mau oleh tipu lagi ngene mau dulurku ndek iki ndekmu meninggal yo diono-ono corona ngger sam padahal maune ya wis duwe gejala kuwi apa darah tinggi terus gula kuwi nang kono ya dibuntel corona sang. Wis ya Allah nak udu pile mindal iki ya anak turun kojo nek sing ngalami kok ngono ya ngger ya. Muga-muga dulur-dulurku nang kono padha sehat-sehat. Nek ngilingi ngono kuwi kan. IP ku ki tak jak tukaran ning pasar mugi sama aku nek eling ku tak tangis ya aku. Di parsini win sam. Iya. Iya, lematan tukaran lah ya aku kok tukaran karo IP ku. Do proyoan dagangan ya run. Aku yobar ngono sam. Yobar terus teko aneng ngono ki nek payah. Wajah kerja yo yo pancen yo ngono ngger. Wisane persaingan wis pokoke aku gak mikir dulur gak mikir apa. Tapi yo sebar nang pasar yo bar. Ki mau dikoronakno sam ya Allah ya Allah. Padahal tes swab iki yo urung nggir. Swab iki urung metu, hasilnya yo urung metu. Nang kok wis dibuntel yo aku kok gumun ngono. Lorone iki apa nih? Lorone iki ndek bengi, terus mati niki. Matine mbok jam piro kuwi? Mbak matine para esuk nggir. Jantunge ngene iki lho lara, dodone mangkat-mangkat men rasane iki. Ora gara-gara corona iki yo wong ora tau metu ndi. Ora tau nanti nang ndi sam nang omahe. Anu didong telo, bubut didong telo ngira sama. Kok dereni corona ya aku ya Allah Gusti. Corona kan jare. Lah tak tekoki anake mau ki jarine. Wis tanda tangan. Corona. Heeh, ya wis aku wis tanda tangan ya wis gak iso. Ngono-ngono kok. Lah ndek kae pake loro ya apa-apa sing ngurusi aku ya ndek kae koyo CPJS apa aku sing nandangi lagi bocah colo-colo ya ora roh jawane. Darani corona ya nek pamane bantah ya tetep wong sing nganu madrine nggih urung dokter e. Hasilnya swab ya urung tok. Mau ya dikerek ngono ajare Pak Arifin. Ya Allah Gusti. Semoga-moga ya dulurku dadi husnul khotimah, moga-moga jembar kubure padang dalane iki aku iso mok ndongakno tok. Wis umure ya sekitaran 50 punjul paling Pak Mbak Yuku Pak Mbak Yuni Kang Nur Yuan ya semua ya pilih konten main konten apa lagi konten anak-anakku tak kontuk pintar kamu kok gak metu kena apa? Konten asu tuh yang merasa anak-anakku kompet ya begini metu aja kok ulo weling kok lawa itu orang metu rambu pangan aku di rumah itu rambu masakno kok rambu masakno gitu aku bukan makan apa nih rambu masakno ya sego kiyene rakyat tangdo kopo kiyene walangnya kirim goreng ya cek ger kecot ya nek. Aku diseneni Pak Amlin, karam Lin, aku diseneni Lin. Heeh, aku diseneni Pak Am, karam ora engger. Kok yo ketok yo enak yo. Tapi nek karam kok dhewean kae kok sampai gotor sak wajah. Enek sing ngaramno, enek sing ora kuwi aku seroh kok.
Ya yo Pak Ilek ben. Aku tak gawe gak. Pak Ilek ngomong karam sampe tujuan goreng sawah. Lho, gua santri dilulak kuwi serai gundul manuk galak. Dia ben tahu, Bro. Yo lak yo. Kurang mangan. Ning omah ora mangan, ora dirawo. Lah diteluler yo ben. Aku Pak Ilek mak iki turu-turu dadan golek apa, Pak? Oke, tapi wagi ya pintu aku ngegudang blok lu gitu. Blok. Waduh guys, suwe. Yo, nyantane yo. Ya cangkeme kaya bekecek kuwi. Seger waras ya. Lina purik ya nggo. Oh, tutup terus di sana. Kunci. Dikunci, wis ben. Purik. Purik. Maaf, Der. Nah, ndang melek. Gur-gure di sneni maes nonton deh. Mumet. Aku no dia mesti tahu di sini mae. Saiki masa-masane gendang iki. Nah, aku no wis lulus. Paek dapur mondek ora nemu. Aku wis gedhe, Mak. Aja seneni ae, aja seneni ae. Mak iki nyeneni iki bukan berarti iki aku iki geting iki ora nyeneni wong tuwek iki nyeneni anake ora geting tak kandani. Tapi iku bungkel. Bungkel. Kaya bungkel, bungkle mae diweno ning anak. Stres aku ki sajane ki sayangku anak-anak samura. Aku terus membenci anakku gak. Mare anake nek mengonsumsino ki nek niki mare terus darani gak sayang. Nah rasa sayang nek tak jero merata tak jenu dek cilik kae. Ora apa tas gregeten aku. Nam, aku nek. Wong anak ra piye-piye kok seneni ya lumrah lah aku nek kaya diseneni padha wae wong. Kok pinter ya di sapa seneni. Lah kok apa dideplok biru lah iki dicucuk lho mbok-mbokku lho saking nakalku iki nakal. Ih aku wis eling ya iki dicucuk peso mbek makku cruk ngono lah. Tapi iki nang ngene kakek. Tambah iki nek kakek iki bakalan ya ora. Ora iki kakek iki. Ruweng. Ora wis to. Mak iki iki apa kunjur biasa ya nyeneni iki ya nyeneni yo biasa lupa. Lho kok mesti seneni yo melok indah ngono ae. Kuro kok dalam bela dari playnya, play dotok karena aku. Bunyi lo sore dari sabar tuh. Dari sapa tuku dhewe yo, Dok. Online nyek. Online. Online ya, Pak. Nek gue di WA, nek pas bentar ambil 5 ngene iki. Online, online tetep. Sopo. Lina iso dek online dhewe. Lah iya nek pas sampean, nek pas kuring iki. Hah? Nek pas kuring iki. Aku gak masak dhewe lah. Dah kelimpu kan dhewe. Kandani kurek gar iki mau dino kurek. Makane yo, dua lagi ojo di senani teman-teman. Ana awak buta apa-apa ben ora. Dino iki. Kandani iki mau yo engko bakal sing edit sapa engko. Ya. Ya lah, nek kira nek jembut ora. Heh. Anak iku jo di anu nemen-nemen iki. Lah. Wong anak kok seneng ra oleh. Tak tok-tok ro dhewe, tak dendeno dhewe kok kowe kok bingungi lah kowe. Dadi. Tak tok-tokno dhewe, tak dendeno dhewe seneng kok ra oleh. Tapi nek Pak Em sing nyeneni aku yo ngamuk. Anjur. Nek tak seneni gak apa-apa. Pak loro. Sebelane Mas e. Rafa berpijet nang yer. Begeri gue kecetit sama aku makel yang bahasa nore puli aku kesel perkara apa ijek sing gede kini dikongkon beler aku wis mana aku apotas lah wo man kenan apa perodan terus guyone yang ini tinggi tak jadi kasih yo guyonan dong keluarga gue keluarga guyonan kemarin kan serius-serius ini kebar gue yo guyang guyung ya ini mau orang guyang guyung marah aku lagi ujek jabrut yang kerja jabrut aja peti deh nih kok singo asu buron terus konten biar ya kan terus mana Dimas ya sungguh mie ya cuman mie aja lah lele mie orang peti aku kini aku kini peti nih lorong lu aku peti sama rasanya koyok wis koyo trauma ngono nek nang rumah sakit ya aku. Wis muga iso aku tapi bae. Lah wis muga-muga ya padha sehat, padha sehat ya kan. Do mari ndo sehat terus menawa dengan Mak Dami muga-muga padha sehat anak-anakku ning kono ren alangan opo-opo ya. Dengan Le Damis menyertaimu muga-muga diparingi kesehatan, diparingi barokah, diparingi
selamat dunia sampai akhir, didono sengkalan di cedak no rezeki ini yungger, didono belai ini sunai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.